Nah, sing penting kula terangno ngeten ya. Niki penting rungokno. Mahsyar iku maknane iku nggon giringan. Terus kiai kuno maknane bayangno nggon mahsyar iku maknane tempat dihalonya semua manusia. Terus mauqif itu tempat diberhentikan, apa? Tempat diberhentikan. Terus di situ Anda إنهم مسؤولون, mereka semuanya ditanya, dihisab. Nggih, rungokno ya, semuanya dihisab. Terus ngendikane Kanjeng Nabi, حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Menghisablah diri kamu sekarang sebelum kalian semua dihisab. Sehingga potensi kita-kita ini umat Islam utamanya sing tahu ngaji-ngaji ini, sampean semua dihisab ini kemungkinannya kecil. Karena ketika kowe ning donya, sampean sedanten ini kan biasa wis donga ربنا ظلمنا أنفسنا. Jadi ya Allah, saya ini benar-benar mendolimi diri kita sendiri. Karena tujuannya hisab itu taubeh. Taubeh itu mempermalukan mereka di depan umum. Saya ulang lagi ya. Jadi semua hisab itu taubihan, mempermalukan mereka di depan umum bahwa mereka orang yang buruk. Sementara kamu di dunia sudah sering ngaku orang buruk. Selain ya wis roh wong akeh, maksud ini kan. Jadi kayak ngakuin apa ربنا ظلمنا أنفسنا. Sehingga ngendikane Kanjeng Nabi seperti حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Menghisablah diri kamu sendiri sebelum nanti kamu benar-benar dihisab. Sehingga umatnya Rasulullah itu kemungkinan kena hisab itu kecil sekali karena tadi sudah terbiasa menghisab dirinya sendiri. Apalagi kita, kata Rasulullah, saya dikasih hadiah yang para nabi sebelum saya nggak dikasih hadiah itu. Apa itu? Lima hal itu. Di antaranya apa? Kata Rasulullah, وأعطيت خواتيم سورة البقرة. Saya dikasih terakhir-terakhirnya surat Baqarah. Di surat Baqarah itu umatnya Nabi dapat bonus dan ini luar biasa, yaitu ayat ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Ya Allah, jangan hisab kami, jangan beri sanksi kami, jangan azab kami kalau saat suatu saat kita lupa atau salah. Nah, SP nak kowe urung salah, padahal mesti salah. Rai-rai ini gak mesti salah. Wes gawe perjanjian mbek Pangeran Gusti. Ndamel perjanjian dong ya apa? Setiap saat saya salah langsung sepuro. Mohon mboten usah istighfar malih pun niki pun niku. Terus deal deal pokoke deal ini. Lah itu ngendikane Kanjeng Nabi senyum-senyum senenge ra karuan. Dan setiap itu dibaca oleh umatku, Allah sudah jawab قال نعم. Jadi ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Terus قال Allah menjawab نعم. Terus ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Nabi Muhammad jawab, apa Allah menjawab نعم. Sampai terakhir واعف عنا Allah jawab نعم. Kemudian para kiai itu punya kiat supaya umatnya itu apal itu. Terus jadi bahan tahlil itu masalah ya. فمنهم ya فمنهم sing tahlil ya ora paham, sing kritik ya ora paham. Alhamdulillah itu mesti podo-podo ora kena hisab. Mergo podo-podo ora napa? Paham. Jadi ora ono barokah koyo goblok wis barokah tenan. Mergo sing lakoni ya ora paham, sing kritik ora paham. Jadi kalimat yang di akhir surat Baqarah itu adalah termasuk hadiahnya Rasulullah yang tidak diberikan pada Nabi sebelumnya. Ini apa ini? أعطيت خواتيم سورة البقرة. Saya dikasih akhir surat Baqarah. Gini ku setiap doanya umat Nabi Allah jawab napa? نعم. Jadi ya Allah لا تؤاخذنا, jangan kasih sanksi kita إن نسينا أو أخطأنا. Allah jawab نعم. Itu satu. Terus kedua, umatnya Nabi itu kalau dosa itu tidak perlu prosedurnya harus istighfar. Banyak amalan yang menjadikan diampuni. Misalnya kafaratul majlis itu lafadznya agak istighfar. سبحانك اللهم بحمدك misalnya. Dan banyaklah إماطة الأذى عن الطريق. Misalnya Nabi pernah cerita ada seseorang yang nakal, kemudian gara-gara menyingkirkan duri di jalan yang ganggu orang lewat, kemudian Allah memaafkan. Ada yang dimaafkan karena ngombeni anjing, macam-macam lah. Kemudian ngombeni santri, macam-macam. Sehingga potensi kita dimaafkan itu tinggi sekali karena ada sekian amal yang itu menjadi sebab ridhanya Allah Taala. Malah kalau dalam dunia wali itu ada seorang wali mau ngarang kitab, kemudian tintanya itu diminum lalat, dia membiarkan tinta itu sampai lalatnya apa? Sampai kenyang, kemudian gara-gara itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Banyak sekali. Sehingga potensi kita dimaafkan tinggi. Terus turu-turu, dadi ora ngrasani wong, enggak macam-macam lah. Iku ya insyaallah disepuro Pangeran. Dadi ana wali, dadi wali mergo kakean apa? Turu. Ditakoki, "Kenapa kowe kok turu-turu wong wali?" "Mboten siap roh donya, Gusti." "Kenapa?" "Donya wis rusak tok, pathuk mboten roh, Gusti." Lah iku ya mari swarga napa? Ya swargane wong turu ya kira-kira tok. Tapi jadi umat Nabi itu luar napa? Luar biasa. Makanya saya yang heran nih kalau ada orang alim bikin gerakan terlalu tenanan, itu keliru, biasa mawon. Turu ku ya ibadah wae, agar gak zina, gak maling, wae agar gak nglakoni dosa gedhe ini sanggup ae napa? Ibadah. Karena tadi ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Terus Allah jawab, "Na'am." Sehingga kiai-kiai itu takut orang itu lupa, terus dimodifikasi sedemikian rupa jadi wiridan. Tapi alhamdulillah kok banyak yang kritik. Jadi ya biar seimbang, no? Seimbang apa alam demokrasi. Jadi kalau lagi kecewa mbek sing kritik, mergo insya Allah ra pati paham masalah usul ini. Karena satu-satunya cara supaya orang paham itu pancen ya dijak latihan bareng-bareng. Gak ngono wis malah ra paham blas. Ya tapi tadi ya semua itu resiko. Zaman Nabi Sugeng nak ono ibadah sunat dilakoni terus, Nabi yo duka, kuwatire dianggap wajib. Tapi nak ora dilakoni blas, Nabi yo duka, wong sunat ora tau dilakoni. Jadi sudah, alhamdulillah sekarang ono sing ngritik, ono sing setuju, biar seimbang no. Wong padha ora paham wae napa? Padha padha paham. Padahal makna ayat itu luar biasa. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Terus kedua, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Ya Allah, jangan beri beban kami sebagaimana Engkau memberi beban kepada orang sebelum kami. Dulu itu kalau ada orang yang salah, itu harus dibunuh oleh orang yang tidak salah. ليقتل البريء منكم المجرم, supaya yang tidak salah membunuh yang salah. Sehingga ketika umatnya Nabi Musa menyembah anak sapi, عجل itu, apa kata Allah? فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم. Kamu syaratnya tobat harus saling membunuh, yaitu orang yang terbebas dari dosa itu membunuh yang tidak dosa. Masyhur itu. Terus Allah mengirimkan mendung yang pekat, terus gelap. Ketika gelap itu yang البريء yang enggak dosa mengeksekusi yang dosa. Sekarang kan enggak, paling tangkap KPK, berarti penjara mulai suka sisa korupsi jaga. Jadi penak lah pokoknya, zaman akhir itu penak. Pemenang saya KPK ini mulai disoal, jadi aman lah. Sebuah sing bener di saja ya, sing bener ya Pangeran. Misalnya rasa KPK lah, nak takwa ya rasa korupsi. Kalau KPK dilemahkan, nanti yang korupsi marah. Lah masih orang KPK lah, nak di Pangeran kan ya aman karena korupsi. Kowe ku aneh-aneh wae. Kowe ku wong mukmin kok bakas ngono. Pokoke sing penting iku nak kowe wedi Pangeran kan ora usah polisi, ora usah KPK, wis tetep ora usah dosa, wong wedine mbek Pangeran. Nah, kecuali ora usah Pangeran, ateis, lah iku masalah. Ya, tapi kan omongan ini gak populer, padahal bener. Nah, aneh. Jadi karepmu yang ini terbebas korupsi nak ono KPK, urip makmur nak ono menteri kemakmuran. Pokoknya kuabeh kowe mbok gantungno pejabat negara. Mulane tau hitam jeblok, sak jeblok-jebloke. Misalnya rasa sejahtera, oh, saya menteri sosial harusnya gini-gini. Ngono korupsi salah KPK. Ngono ono ora keamanan salah polisi. Senengane nyalahno wong. Gue sekali-kali nganggo tauhid. Nah, ono azab iku mergo dosa yang sudah kelewat. Ya tapi kan gak mungkin ngomong bernegara gitu. Tapi atas nama iman bahasa kita seperti itu. Kalau atas nama bernegara emang kita butuh polisi, butuh tentara, butuh KPK. Tapi atas nama iman ya tadi, kalau kita diberi sanksi Allah itu rata-rata dari بما قدمت يداك, itu pasti ada salah yang pernah Anda apa? Lakukan. Ya tapi sudah lah, ini zaman sudah seperti ini. Anut aja, anut umumnya wong akeh. Kalau terang malih masalah hisab ya. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Kamu menghisablah diri kamu sebelum kamu dihisab. Misalnya saya sebagai ulama, tentu hisab terberat saya itu كتمان العلم, menyembunyikan apa? Ilmu. Karena ilmu kalau disembunyikan tuh bahaya sekali. Bayangkan di alam fisik. Misalnya ada orang berkebutuhan pada kemaksiatan, terus di situ ditulis bar karaoke misalnya. Orang bisa ke sana karena ada tulisannya, ada WA-nya, ada alamatnya. Kemudian ketika Anda bisa Fathul Qorib, tidak ada tulisannya. Harusnya Anda juga nulis ahli Fathul Qorib. Ahli Fathul Muin. Nah, to ahli.